Sing manah kula, ya aku mangkat Duryudana matur sembah nuwun. Bodono, wonten dawuh. Bidal wonten ing paberangan. Aduh. Badan kula gemrebek nggih. Ketingalipun badhe masuk angin menika. Wis to, anggere jeneng dikon apa-apa kok mesti arep masuk angin. Nek ora kersa monggo ning sampeyan ora usah dadak nampa bayar saka Ngastina. Lho, aja kaya ngono Rek Pate. Wis tak ken dawuh, Ger. Nggih, matur sembah nuwun. Aja mundur. Raden Wratsongo, yo, ayo tetap no wadio balamu mati, dening aku ah, wah, bye, putar, wah, wah, putuh, wah, Al-Fatihah kujuk Kiseno Nugroho. Paman Bloso Jenar wonten dawuh nggih. Dering antos paripun anggen kula nampi sabdanipun para sepuh. Menika wonten satunggiling nalendra ingkang sowan wonten negari Ngastina. Tumuli katimbalana menapa wigatosipun dene kemarang sowan wonten negari Ngastina. Paman Bloso Jenar kasih cakmu anggenipun lenggah nok-nok ngestaken dawuh. Kisana ojo kira ingsun tumampu yakti lagi sepisan iki ingsun wanuh sira iku nalindra saka ngendi lan sapa jejuluke Kisana. Lho namit pasang kaliman tabe tinebening kladuni dumawaing tawang tuwang sinuwun menawi paduka dangu dateng jasad kula estunipun paduka sampun nate pinanggih kalian kula namung kemawon dereng saged sak pejagung. Menawi paduka miji dhateng sowanipun ing abdi, kula menika wingking saking negari Trigarta. Mburi saka negara ing Trigarta, nun. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula, kula pun Prabu Susarman. Inggih Prabu Susarma. Prabu Susarman, ya Prabu Susarma. Kasinggihan. Lan kula mboten lepat menawi kula sampun ngabiyantara ngersanipun nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Pancen panjenenganing sun nalika Ngastina Prabu Duryudana. Lan apa wigatine dene sira sowan monggo tanpa tinimbalan diweji. Ingkang sepisan ngaturaken raos bombong ingkang tanpa pepindhan. Dene kula saged sak pejagung kalian nata Ngastina Prabu Duryudana. Dene dungkap angka kalih. Estunipun kula menika namung nyatakaken dhateng pekabaran ingkang sampun sumebar warata. Sedaya samya ngundhangaken bilih gumelaring praja sak jagat menika mboten wonten ingkang agengipun ngungkuli negari Ngastina. Kumacel raos sing manahipun ing abdipun Susarman tumuli kula budhal wonten ning negari Ngastina. Sareng kula dumugi tapel wates negari Ngastina. Nyatanipun kondanging praja Ngastina menika mboten namung kandhek wonten ing pekabaran nanging jebul kababar dados kasunyatan. Buktinipun wiwit saka tapel wates minggahing parden manjing Karang Pradesan
tumuli mlebet wonten ing kutha Gara negari Ngastina. Wah, mboten nginten. Menawi negari Ngastina menika negari ingkang kaluka, negari Ngastina menika negari ingkang majeng samukawisipun. Gesanging para kawula ketingal ayem tentrem rukun nir ing sambikala. Matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dene Prabu Susarman. Niti periksa marang kahanan negara Ngastina. Sedaya kula wau namung kinarya mbuktekaken. Namung mugi dadosna ing kawulingan. Sakataing para kawula ingkang sami ngundangaken negari ingkang jembar, negari ingkang luhur, negari ingkang agung, negari ingkang ageng piyambak menika negari Ngastina. Sawetawis kathah ingkang sami aben rembak. Sawetawis kathah ingkang sami aben rembak. Satemah kathah dados regejegan amargi sami gadahi kapitadosan piyambak-piyambak. Tegese piye? Ingkang setunggal ngendikaken negara sing jembar dewi menika negara Ngastina. Nanging wonten ugi ingkang setunggal nyatakaken negara ingkang wiyar peri piyambak menika negari Wirata. Negari ingkang wiyar piyambak menika negari Wirata. Wonten mriki menika tumuli tuwuh kekrentekaning raos kula anggen kula badhe mbuktekaken jer nyatanipun kula menika sampun apal kaliyan negari Wirata. Nanging kula nuwun sewu sampun ngantos dados suwaning penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nadan ingkang sekawit kula menika ngalembana wiyaring negari Ngastina. Nanging sareng katraju katanding kaliyan negari Wirata ngibaratipun dinga pilya. Tegesipun samukawis hiri-biriban. Tegesipun menika meh sami ya wiyare, ya gedhene, ya agung lan luhure menika antawisipun Ngastina lan Wirata menika meh sami. Mila sinuwun. Tumrap kula. Menawi kula menika dados nalindra Ngastina, kula menika nggadahi gegayuhan lan kula menika nggadahi panjangka. Ora ana negara ingkang wani ngembari marang negara Ngastina. Lan kula badhe mbudidaya negari Ngastina menika dados negari ingkang ageng piyambak lan agung piyambak. Srananipun inggih menika mboten sanes kejawi namung bedah Wirata. Upami ya paduka Gusti kula ingkang sinau menika saged bedah negari Wirata. Menika dados kukupan lan jajahanipun negari Ngastina, tartemtu jagat menika nekseni, ora ana negara ingkang jembar, ora ana negara ingkang agung lan luhur kejawi namung negari Ngastina. Menika tumrap kula ngaten, jer nyatanipun wonten pernataning wong dadi ratu nalindra ingkang sampun seneng kaken kaluhur mangrep praja menika dipun menangaken bedah negara Banda Ratu Mboyong Putri. Menika sampun sah. Menika mboten wonten ingkang badhe mepalangi. Jer kewajibaning natra menika bedah negara Banda Ratu Mboyong Putri. Mila menawi paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika sarujuk, menawi paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika matuk, kula kinten dinten sak mangke menapa mboten langkung prayogi menawi jengandika menika ambedah negari Wirata. Amargi negari Wirata menika kula nuwun sewu sak mangke menika ibaratipun sima menika namung kerot tanpa untu. Tegesipun sampun mboten gadhah siung amargi Senopati Wirata inggih menika pati kencaka rupa, rupa kenca lan raja mala ingkang dados bebeteng negari Wirata menika sampun sirna. Sampun sirna. Tegesipun Wirata sakmangke sampun mboten gadhahi senopati. Tur dasare sing dadi ratu menika Prabu Durgandana, ratu tuwek keklek mingkari ngenteni mati. Menika sinuwun. Kula kinten menawi paduka Gusti kula sanata menika kersa kumrembyah astanipun njangkaken suku ngirit wadyabala bedah negari Wirata. Mboten ngantos sak suruping surya mangke Wirata dados panguwasipun negari Ngastina. Ing mekaten paduka dados nalindra ingkang agung piyambak wonten ing jagat menika. Lha nyuwun pangapunten. Kula matur kados mekaten menika mboten namung ngudu suwanten lan kula mboten namung ngudu penemu tok. Mboten. Namo menawi paduka Gusti kula ingkang sinuwun kersa ambedah negari Wirata, kula nyawisaken wadyabala. Kula nyawisaken wadyabala, malah kula piyambak ingkang sagah madeg senopati. Kula ingkang badhe anggepok negari Wirata saking ajeng, tumuli prajurit Ngastina anggepok negari Wirata saking wingking. Menawi ngajeng sampun kumrembyah, menawi wingking sampun jumangkah, Prabu Durgandana, Prabu Matsopati mboten badhe saged lumajar wonten pundi kejawi namung badhe dados bandhanipun Ratu Ngastina. Paduka badhe anjayeng bawana ngukup negari Wirata sinuwun.
matur ya jagat pangestu ngoro mawan wonten dawuh pemanggih pun paman Plaza Jenar kados pundi wonten pemanggih kados mekaten saking Prabu Susarman kelah dalem menawi cara kula gathuk nggih kula matuk menika mujudaken satunggiling iga pertikel ingkang sae tur malih menawi paduka badhe munceraken asma paduka inggih kedah kados mekaten menika. Lha ing ngaturaken panjenengan cocok kaliyan pamanggihipun Prabu Susarman mboten cocok sebab menapa? Lha ing ngaten kula aturi damel layang penantang supados sak mangke tiang-tiang wirata sami samapta ing gati sawiga ing diri. Kula nuwun sewu. Tiang gepuk perang menika mboten saperlu nganggo layang penantang, arep perang kok layang-layangan kaya wong jatuh cinta. Arep perang menika mboten sah layang-layangan, teko mrika mboten samapta, mrika mboten tata-tata digepuk perang. Tartemtu wirata badhe kocar-kacir mboten kanten-kantenan. Mboten paman inggih. Prabu Susarman wonten dawuh sinuwun. Apa kang dadi kopratikalmu bakal ndak sarujuki? Loh, menika saestu. Yo tenan. Alah. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lajeng saenipun wadya pulatipun ketapaken benjang menapa? Sesuk ngenteni apa? Saiki luwih prayoga yen to budhal lumarapun ing negara wirata. Ora usah gunakake layang penantang tumuli Kanjeng Eyang Durgandala digepuk perang. Kanjeng Eyang dadi bandaning ratu Ngastina, aku dadi ratu sing gedhe, dadi ratu sing ora ana ngembare ana ing jagat. Mekaten sinuwun. Menawi prastawa dawuh paduka mekaten kelilan ana kula nyuwun pamit madhal pasilan. Ngetapaken sangganing para wadya bala. Kula ngrumini lampah gepuk negari Wirata saking ajeng paduka kula tri enggal-enggal tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Gepuk negari Wirata saking wingking. Yo Prabu Susarman sing hati-hati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Putu Prabu wonten dawuh. Satemene aku ya cocok yen to suwijining nalindramana kudu wani ngelar jajahan ngambake wewengkon negara Ngastina sarana bedah negara Banda Ratu Mboyong Putri. Panjen jroning perantaning praja ana ukara ingkang ratu diwenangake ya kuwi jajah utawa ngraman utawa bedah negara kasinggihan mekaten. Nanging uga ana pernatan ingkang ngandhakake yen ratu kepengin ngelar jajahan bedah negara Banda Ratu Mboyong Putri kudu nggunakake layang penantang. Mula yen to Putu Prabu bakal bedah negara Wirata negarane Durgandana ndak sumanggakake kersane ngono aku manut. Nanging kudu nggunakake layang penantang. Tumrap kula mboten perlu. Yen ngono kowe nerak pacak nerajang pawaring pernatan praja. Ingkang dados nalindra menika Duryudana sing nyekel pernataning praja menika kula. Mila kula mboten badhe mawas menapa kula nerajang kawalar menapa mboten. Menawi kula nggunakaken layang penantang tartemtu Kanjeng Eyang Matswapati sampun samapta ing gati sawiga ing diri. Ya nek nganti kula iso menang nek kalah rak malah mirang-mirangke. Mila mboten sah ginakaken layang penantang. Yen nganti dicacat karo nalindra-nalindra liya kepiye? Kajengipun kula menika wis kulina dicacat. Dadi ora nggunakake layang penantang mboten. Yen ora nggunakake layang penantang monggo aku ora apa-apa ning Bisma ora melu. Nuwun pamunten. Kanjeng Eyang menika wong salwangsul paring dawuh. Bisma kuwi putra bumi Ngastina. Ngastina iki kelairane Bisma. Mula aku tresna karo negara Ngastina. Sakmenika kula jajah Wirata menika ingkang kula agengaken negarinipun sinten? Negaramu jari aku ming Ratu Wakil. Satemene upama diglecah iki negaraku, iki bumi kelahiranku. Lah, sakmenika kula nyuwun pirsa. Kula badhe ngelar jajahan kinarya ngaromaken bumi kelahiranipun Kanjeng Eyang. Teko panjenengan mboten labuh labet dhateng bumi kelahiran. Menawi ngaten saged kula sebat anggen jengan dika ngendikaaken Bisma kuwi putra bumi Ngastina. Ngastina kuwi bumi kelahiranku, menika namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dadi pakarti sedaya mboten wonten nyatanipun. Kosik-kosik mboten kosik. Ya wis ya. Ya aku tak melu. Aku tak melu ndak malah ora prayoga kedadianing ngene.
Nggonku melu iki mengko aku mung niti priksa kaya ngapa to perangi putu-putu Kurawa lan senopati Senangestina sing tok ndelke mau. Yen pancen mengko padha ketemper, aku nembe maju nanging yen to mengko kira-kira Kurawa wis bisa menang, aku tak seleh gegaman, aku tak nonton saka kereta wae. Wosipun Kanjeng Hyang Bidal mriku sampun dados remen mraos sing manah kula. Yo, aku mangkat Duridana matur sembah nuwun. Bodono, wonten dawuh. Bidal wonten ing paberangan. Aduh. Badan kula gemrebek nggih. Ketingalipun badhe masuk angin menika. Wis ta, anggere jeneng dikon apa-apa kok mesti arep masuk angin. Nek ora kersa, monggo ning sampeyan ora usah dadak nampa bayar saka Ngastina. Lho, aja kaya ngono re Pate. Ngestaken dawuh, Nger. Nggih, matur sembah nuwun Kakang Prabu Karna. Kula ing madeg Senopati, Yayi. Matur nuwun. Bawan wonten timbalan. Jawisna titian Gajah Kyai Pamuk. Kula piyambak ingkang badhe minangka dados cucuking ajurit Bidal wonten negari Wirata. Nggih, ngestaken dawuh. Kartomarmo wonten timbalan ing adawu budhal kang padha sibing sun kundur kedhaton Cawisna kadhangipun Kakang Parasata Kurawa kinan samapta ing gati sawigeing diri tata-tata ngadepi peperangan ana ing negara Wirata. Ngestu wada dawuh paduka paramadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo. Purna gati ning pananggilan. Sanata asa kundur kedaton jelok sangking dampar kenyelok napit gambaran gading kadharaken sangganing perombahan cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngambil upacaran ing Prabun kawis dengan saking mandro tindak nyosi Naranata katingal gumebyar busanane. Disemban kula Sinuwun Prabu Susarman paduka ngawi sangganing Purawadya bala saking negaring Trigarta keparing abdi cemadung dawuh sinuwun keparing kula cemadung dawuh nadyan kula ing tumenggungan cemadung dawuh diuji semban kula kula pangareping Purawadya bala raseksa cemadung dawuh bocah Trigarta wonten timbalan wektu dina iki bakal kelakon penjangkaku liripun paduka paring dawuh mekaten. Ngelingi duk nalika aku ngayonake Dewi Utari putri saka ing Wirata nalika semono aku dierang-erang diisin-isin dening Patih Kencaka rupa-rupa kencolan Rajamala nggonku ora iso ngasorake kridane Senopati Senopati negara Wirata dina samengko Kencaka rupa-rupa kencolan Rajamala wis tekaning pati iki dadi pancatan nggonku bakal males ngudi tuwuh lara wirang wirangku lawan ratu ing Wirata Prabu Durgandana. Dhiripun kaduka paring dawuh mekaten kepareng Mbah Barana jating abdi tumenggungan. Nggonku mbebujuk lawan Ratu Ngastina wis kelakon. Dina samengko Sang Nata Prabu Durgandana bakal jengkar saka negara Ngastina anggepuk negara ing Wirata. Alah dalah. Nggonku ngigit-igit karo Durgandana. Prasasat wis ora iso dituku nganggo apa wae. Ora lega rasane ngatiku yen durung iso nganggo keset sirahe ngratu ing Wirata. Parembaduka Sang Prabu Sarmon kepareng Ambabarana.
dawuh menapa ing badhe paduka dawuhaken. Krit lampit brungkat kimpul gajah gelar sing barok. Aja ana perjurit ingkang jijir. Kabeh budhal lumarap ana ing negaring Wirata. Negara Trigarta gepuk saka ngarep. Mengko ingkang bakal gepuk negara Wirata saka mburi ya kuwi Wadya Bala Ngastina. Yen saka ngarep digempur saka mburi dirayah. Ratu ing Wirata Prabu Matsopati ingkang wis keladuk yuswa ora bakal iso menang. Mestine Ratu Wirata Prabu Durgandana dadi bandaning Prabu Susarman. Lah iki eneng kene iki sing dadi penjangkaku. Mekaten sinuwun ya. Lajeng pangatipun Murwadya Bala pincang menapa? Ora ketang sambung obor corok lintang tu mriya padha mangkat dina iki. Nopun ngestaken dawuh. Pangareping yaksa wonten timbaring adawu sinuwun. Tetap nopo Murwadya Bala buta. Tak keparengake jarah rayah negara ing Wirata. Karang pradesan kutha goro kabeh kawulane yen perlu dadi panganing Wadya Bala Trigarta. Wah. Ngestaken dawuh lajeng pangatipun Murwadya Bala pincang menapa? Dina iki uga Wadya Bala menungsu lan Wadya Bala buta dicampur dadi siji. Ngepok negara Wirata sewawi diwaji kula dherekaken. Ayo. Bocah temenggungan.
ya jagat pangestu ngoro wayah Bathara jagat ingkang aran Salindri ingkang jarine abdine anakku si Utari iki apa kowe nunamet pasang kaliman tapi tinepi dong iloduni dumawain tawang towang milombutan kelentu kulo ingkang abdi pun Salindri sinuwun jagat Dewa Bathara wiladala ingatasi aku kuwi kagungan putra ya kuwi si Utari saka rumangsaku jagat iki wis tanpa timbang ayu-ayu ning wong wadon kejaba mung anakku si Utari nanging aku jebul duwe abdi ingkang sulistya ing warna mongko upama katandhingake kelawan anakku si Utari dijejerake karo si Utari mesthine upama kowe kuwi bisa ngadi salira ngadi busana anakku wae kalah kelawan pasuryanmu mula ora jenengmu kaliyan to adiku sakarone kencaka rupa lan rupa kenca gandrung-gandrung nganti tekaning pati mergo dipateni kelawan bojomu kang asipat gandarwa crita ingkang sumebar ana ing jagat wirata mau apa pancen kepara nyata lakar kalersan mekaten sinuwun Gusti kula patih kenca karupa lan rupa kenca sedo krana pinerjaya dening semah kula ingkang wujud gandarwa. Lah, yen wis ana aturmu ingkang kaya mengkono mau tegese kabeh kabar mau ora mung kandhek ana ing pekabaran nanging kababar dadi kasunyatan mula wis sak trepe wong kang luput tumrap negara luwih-luwih wani gawe patine nayaka utawa punggawa negara ing Wirata bakal nampa paukuman lan ngerti yo. Ora ana pahukuman ingkang pantes mbok sandang Salindri. Ora ana jamak lumrahing ngatasé negara Wirata matrapi pahukuman kelawan bojomu ing sipat gandarwa. Mongko donyane beda antaraning donya menungsa lan donya gandarwa. Mula wektu dina iki ingkang dadi suliing bojomu kang kudu nampa pidana ya mung kowe Salindri mula nalika semana aku wis netepake yen to sira bakal dihukum pati ana ing negara Wirata. Nanging mergo saka penangise anakku si Utari ingkang nyuwunake pangapura kelawan sira Salindri hukum pati ingkang bakal tumiba marang sira Salindri ndak longi sarta ndak entreng-entrengi wektu dina iki kowe kudu lunga saka negara ing Wirata lan ora kena nyrambah sabet sapon negara ing Wirata dina iki uga kowe nampa hukum tundung saka negara Wirata lan ora dikeparengake ketok ana ing tapel wates negara ing Wirata Salindri punapata mirah ingsun Priyatin waspagong micil Tudha tanpa karya Sangkang rinemekan Gusti Gelung Rino sak sekarnyo Om Wenging sampun paduka dawaken ing ngabdi pun Salindri mboten badhe selak. Namung kula nuwun sewu sinuwun menapa dipun keparengaken kula nyuwun ninah sawetawis wekdal. Kowe njaluk wektu. Inggih. Kanggo apa? Krana mugi dados ning kawuningan selamanipun kula gesang wonten ing Wirata kejawi suwita kelawan ingkang putra pun Gusti Ayu Tari.
kula menika ugi nggadahi samben sate lisah wangi. Monggo kathah rencang-rencang sabarakan kula ingkang sami numbas lisah wangi dhateng kula. Ewadene sedaya sedereng saged ambayar kanthi tuntas sinuwun mila nenggo menawi sampun purna. Anggenipun sami ngelunasi dhateng piutangipun menapa dipun keparengaken. Kula nyuwun wekdal sawetawis tunggal menapa kalih dinten. Jagat Dewa Paturya. Yen kowe kuwi dudu abdining Si Utari mestine aku ora bakal paring inah lawan Sira Salindri nanging gandeng kowe kuwi abdining Utari. Mongko Utari banget nggone tresna lawan Sira Salindri. Mula nggonmu njaluk wektu iki mau tak paringi wektu nanging sedina gedine rong dina yen to aku isih sumurup marang pewujutanmu mapan ana ing negara Wirata aja takon dosa yen to hukum tundung mau tak unggahake meneh dadi hukum pati ngestu padha dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun ya wis yen pancen kaya mengkono wis cukup nggone ingsun paring pangandikan lawan Sira Salindri kangko wonten timbalane ngadhawu sinuwun Sira jejere ping lurah pasar tansah tak caketake lenggah panusuwanmu marang ngersaning Sanata Prabu Durgandana. Ora kok sabab saka apa nanging nggonmu pinter olah sesukan dadu. Mongko sesukan dadu kuwi dadi pekaremane nalinduring Wirata Prabu Mansuwapati. Mula kanggo gandheng nggonku paring dawuh kelawan si Salindri iki mau paripurna, ayo padha seneng-seneng sesukan dadu kelawan panjenenganing sun. Ladenana nggonku pengin olah sesukan dadu kanggo sinuwun sesembahan kula. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdipun kangko tadah wadono. Mboten ateges kula badhe wantun handuwa dhateng kepareng paduka Gusti kula Sanata ing Wirata. Namung nyatanipun sedaya sampun priksa bilih sesukan dadu menika dados laranganing negara ugi sak mangke badhe nuwuhaken raos watak angkara budi candala. Menapa to sababipun dene kula wantun mekaten matur mekaten sinuwun. Sampun kathah inggih menika lupiya ingkang kelampah. Wonten satunggiling nalindra ingkang namipun Prabu Nala miwah Dewi Damayanti. Menika ugi remen olah sesukan dadu wekasan negarinipun kamprung. Sak bondo probyanipun ugi telas datan posisa wekasan Prabu Nala lan Dewi Damayanti gesang wonten ing telenging wana dados tiyang paporiman Ngulandara. Menika anggenipun remen olah sesukan dadu. Angka kalih wonten panunggalanipun nalindring amarta Prabu Puntadewa sakadang kadean. Anggenipun kawon olah sesukan dadu kaliyan para sata Kurawa wekasan kedah nglampahi paukuman kalih welas warsa setunggal warsa umpetan. Bebasanipun dados jalma wanan. Gesangipun tanpa beda kados dene titah ingkang mapan wonten ing wana wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan mboten wonten ginanipun. Mila sinuwun menawi kepareng mboten ateges kula ngemotaken dhateng paduka Sanata namung sedaya menika dados lupiya miwah kaca Benggala sampun ngantos paduka menika katarungku ngereh olah sesukan dadu ing mekaten satemah paduka Gusti kula saged ameper mubal babaling kanepson nanging menawi paduka kereming olah sesukan dadu tan wandi mangke badhe ngrisak asma paduka agengipun badhe damel banger bacin nyipratirah letuh negari ing Wirata sinuwun Prabu Matsuwapati. Ing caca muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir ong hidupnya mangolon coko wadanani rombraneng ong ladala jagat Dewa Paturya jagat Pangestu Ngoro ih kanggo lah kok dadi malah kowe nyerwetek kaya bedet semono Bapak Tegalan malah kowe gunemamu ndrewili kaya grojokan sing dadi ratu ning negara Wirata kuwi Matsuwapati Durgandana kuwi wong kang menang nepak bun-bunane wong sak praja negara Wirata
perkara aku arep seneng olah sesukan dadu, perkara aku arep seneng olah sesukan liyane, kuwi dadi pekarmaning Ratu ing Wirata. Kowe ora usah dadak mulang-muluk karo Ratu Wirata. Derajatmu ming lurah pasar, lah kok kowe wani matur akeh-akeh kelawan Nalindra ing Wirata, Kangko. Unten timbalane ngajau. Sepisan jiki kowe tak ngapura. Nanging ganep kaping pindho. Ojo kelakon dosa, aku bakal mentolo karo kita ilangi cagaing siramu. Biak, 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 biak. Tenir pito wonten timbalan ing adhaw sinuwun. Tanpa tinimbalan sowan ana ing ngarsaku napa gati apa? Sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadah waduna. Nalika kula dejaki wonten tapel wates negaring Wirata, mboten kanthi kanyana-nyana. Wonten barisanipun wadyabala ingkang sakal langkung kathah bebasan kadidian alun ingkang gegulungan. Sareng kula tamataken gendera ingkang dipun asta dening para wadyabala. Nitik gendiranipun gendira saking garing Trigarta andanipun marang Sang Prabu Susarman samya aluk nedhi ambedah negaring Wirata. Weh lah ta jagat Dewa Badra jagat Pangestungkur. Wah Susarman wong kang kaya kowe meso durung kapok yen to kowe dirang-irang ana negara Wirata. Pati wonten timbalan siagakno wadyabala sak cukupe kanggo nambak laku ning prajurit Trigarta. Ora jangka wonten timbalan Kanjeng Rama tak tuding dadi wedananing laku nur iki ngestakaken dawuh yen Susarman ketok nyumbari kalawan wong atu amudur gandana kowe aja nganti maju musuh Susarman tak petukne dhewe kaya ngapa dadane Ratu Trigarta si kistaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Tututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ong ora ngono magawe gelar ira wang wang ong wah prajurit Wirata wis samapta ing gati sawigaing diri dasar para nyata iki prajurit Trigarta ya pancen kaya penggono wigatine apa teko dampiak-dampiak lakune ngirit wadyabala menyang negara ing Wirata ora bakal tak tutup-tutupi ndi Ratu Wirata Prabu Matsopati kon nyembah dramaanku anggone keset sirahe ing kagak risang kapirang ngurin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawono
Agung. Kemewat ucapmu kaya ngregem jimat. Kaya wani dilihat persiapan. Rasa dadak ngami-ami kalau nalin doleng wiroto hayu. Pate nirbito tugelen janggane. Wahaha. Kaya sunan duwe senopati isi delangap-delangap ucapmu. Kaya wani dilihat persiapan. Leno pangin sabet pedang tugel tel guru. Maju janggala untapke nyawamu marang kaya wangani betoro yomo dipati marang. Songgo, yo, ayo tetap no wadio balamu mati dening aku ah. Mawut tanpa iso dikukup wadya bolo seko negering Trigarta ngendelong barisane mungsuh Raden Wratsangka
lan patih nirbito sinuwun ngaturakan ketiwasan sinuwun. Arepe dhewe Senopati wis tekaning pati kencana rupa-rupa kencana raja mala wis modar wae lah kok isih kekuatane ngedapi-dapi wong Wirata. Walah dal anak-anak ing Prabu Durgandana ngamuk punggung sutra tamtane Nirbaya Nirwikala nganti kaya banteng ketaton. Eh piyosalan diandi Ratu Wirata Durgandana. Tepung karo aku ya. Kowe isih tepung karo aku, Susarman Ratu Trigarta ya. Isih awas kowe, tuwek isih awas meribatmu. Waning gecak perang negara Wirata pancen tak jarak. Ngibarate kowe ora duwe senopati ora duwe kekuatan. Kekuatanmu wis lumpuh mergo patine kencana rupa lan rupa kencana raja mala. Negaramu moncer digdaya ki mbiyen isih sugenge pati kencana rupa-rupa kencana. Ning saiki senopatimu wis ora ana. Ngibarate kowe kerot sing tanpa untu. Kowe singa sing wis sompong ora duwe siung. Dina iki negaramu arep tak bedah. Kowe arep tak bondo, anakmu tari arep tak prawoso sak lega-legane atiku. Ayo sambato. Digdaya ngikel jagat kowe ora bakal menang karo Susarman. Nadyan kowe digdaya nanging kekuatanmu ragamu wis kendho, wis tuwek, napasmu wis cekak. Saiki kepikut dening Prabu Susarman. Susarmo. Ayo, aja mbok idak kaya ngene iki. Nek pancen kowe wani tenan culno adu atos sing balung kleting kulit. Ungalno dadamu ndi dodo nyododo. Rasa kokean bunem tanpa guna. Wong perang iki sing digoleki menang. Kowe kelingan. Biyen nalika aku kalah karo patihmu loro kae aku ndok irang-irang mbok isin-isin. Nganti kawula sak Wirata kabeh apal karo raiku. Nggonku isin wis ora kurang-kurang. Dina iki dadi pancatan nggonku ngudi tuwuh males loro wirang-wirange ngrasaku nalika semono. Kowe arep tak gawe isin ning ngarepeng kawulamu. Kowe arep tak bondo tak talekke kereta, keretane tak ubengke alun-alun negara Wirata. Men kawulamu padha mlumpuk, men kawulamu padha ngerti nek ngayom karo ratu sing ringkeh, ratu ora duwe kekuatan, modar kowe Durgandana. Aduh mati ya. Ora iso nglawat kowe. Bondo tanganmu sikilmu tak bondo kabeh tak talekke kereta. Aku yang bakal ngusir kowe tak ubengke kraton. Ora lega yen kowe durung disurai dening kawulamu kowe Durgandana.
Suam yang ngambre ngangeng kati karunan yang kaswase dosang kondo astrat mojo ngong leng-leng lalu mangulati suryo mangerang sang wayah ngong barep kakangku Balowo iya ngger aku ingin prapto ning pejagalan dening apa iki mangsane padha ndelik aja gawe cupriyaning wong sak negara Wirata iki wis meh rampung gone padha nglakoni paukuman toko kowe malah ngajak sak pejagong karo aku Dimas kadanging pun kakang ngerti lamun dina samengko iki negara Wirata bakal bedah. Bedah sebab apa? Ketekan mungsuh saka negara ing Trigarta. Mongko sinuwun Prabu Matswapati ya Eyangmu Durgandana dina samengko wis kepikuting mungsuh malah digawe isin dierang-irang dening Prabu Susarman ditalekake ana ing kreta tumuli kreta dibandangake mubeng alun-alun. Apa ana jamak lumrahe ngatasé ratu kok disoraki dening kawulane dhewe kaya ngapa ling seming sinuwun Prabu Matswapati sambung rapete dene kowe tekan pejagalan yayi ngeling ana dene setahun iki si Adilan pun kakang wis diayomi dening Alindraing Wirata mulai wangono ya Dimas si Adi maju ning pabaratan Prabu Susarman Patenana bateni piye si Adi maju perang itu gaweanku. Gaweanku mung mbleh kebu sapi dadi daharane wong kraton. Aku wis ora iso perang. Aku wis ora iso ulah kasekten sing tak lakoni saiki mung jagal kebu lawan sapi. Aku tak takon karo yayi, takon opo? Si Adi kuwi ning pejagalan ke bawah keperintah negara ngendi? Wirata. Yen ngono si Adi dadi kawula negara Wirata. Yen negara Wirata ketekan mungsuh kuwi dadi kewajibaning kawula mbela marang negara. Ning aku ora dilairke nang Wirata. Mula dudu perkaraku. Kuwi perkarane senopati, perkarane prajurit, perkarane nayaka lan punggawa. Perkaraku mung ngaturake daharan wujuding daging kebo sapi marang wong kraton. Wis kuwi wae. Yen ngono si Adi ora gelem maju perang. Ora. Usik aku tak takon karo si Adi. Aku kuwi sapa? Kangko lurah pasar. Kuwi raksesi ngidane, nanging sejatine pun kakang kuwi Untadewa kakangku. Kena ngapa si Adi ora manut karo pun kakang? Jarine pun kakang kuwi suling wong tuamu. Pun kakang suling sawarga Prabu Pandu. Kena ngapa si Adi ora mbangun miturut karo pun kakang yen ngono si Adi uga badal dawing wong tuamu Kanjeng Rama Prabu Pandu sing dawuh dudu Pandu bapakku sing dawuh mbarep kakangku aku suling wong tuamu yo aku ngerti kena ngapa ora mangkat takon perang aku dudu satrio aku dudu perjurit aku tukang jagal wah bola bali domongke tukang jagal kok iso kon perang yang kowe dawuh kon beleh kebo sapi sedina cacahe pira kene tak lakonane yang kon perang kudu dudu perkaraku mergo yen nganti aku maju perang ana wong weruh karo wujudanku padha ngraita yen Pandhawa ening negara Wirata mesti bakal nglakoni paukunan meneh yen nglakoni paukunan meneh suwe nggone bakal bali marang negara Ngamarta apa isih kurang tentrem atimu apa isih kurang marem rasamu kowe nyilakake karo adi-adimu nggon mumbrung ulah dadu kowe dikandani ngeyel aja ngladeni Duryudana ning kanthi pawadan kautaman mergo kowe kepengin ngladeni karo kadang tuwa wedi karo dosa wekasan kowe ulah sesukan dadu
ngandintek Ngendro Prasto, aku tadi wong buangan 12 tahun. Janoko tadi wong banci, kembar Nekulon Setiwo tadi tukang angon bebek. Wah, isih kurang marem pikirmu. Punto Setiwo, apa mbok anggap ulah dadu ora dosa? Ya bener kowe nuruti karo karepe kadang tuwa ning nganggo itung-itung. Bener kowe werna telu, aja nggugu benermu dhewe. Yen kowe nggugu benermu dhewe, katemane ngrasake kadi-adimu kaya ngene iki. Wah, wis kono ya ben, Wirata bedah ya luweh ora ya luweh. Butuhku mbleh kebo sapi. Ya wis Dimas. Ngerti ya kaya ngono aku ra menyang pejagalan. Tekaku ming nyuwun pambyantu ning Dimas kadangku ingkang dak tresnani malah ning kene aku tok unek-unekke. Aku pancen salah. Pandhawa lelakone kaya ngene kuwi kabeh kesalane saka Puntadewa, kesalane saka kakangmu mbarep. Kakangmu mbarep wis ora pantes dadi panutan. Aku wis ora pantes dadi suliing wong tuamu. Aku ora iso momongan adi-adiku. Wis saiki ora usah dadak ngaku kadang tuwa karo aku. Urip dhewe-dhewe wae balawa, kowe uripa dhewe aja nganggep aku kadangmu tuwa. Mergo aku mung tansah gawe sengsaraning uripmu. Muga-muga sak pisahing Siadi alupun Kakang Siadi entuk kamulyan sarta urip ingkang murwat kelawan jejering Siadi minangka satriyaning praja. Aku njaluk amit, aku tak lunga saka Wirata. Ana endi? Aku arep lunga. Lunga endi? Ya lunga saka Wirata. Lha kowe lunga aku karo sapa? Mergo aku wis ora nduk anggap sing ora nganggep kowe sapa. Werkudara ya Bratasena ya Balawa sing wis ngluputke aku. Ya wis aku wing elehke karo kowe esuk meneh nek tu pindah aku petung. Ora wis agleme dhewe. Aku tak mangkat perang ning kowe rasa lunga. Siadi gelem perang. Gelem. Ya nek gelem mangkat to Yayi Ratu Wirata. Waluyakna saka cengkremaning Prabu Susarman. Yo. Mangkat saiki. Yo. Ning kowe aja lunga. Ora Dimas. Aku muni ngene iki aku ora sengit karo kowe. Sing jeneng wong kedunungan wadak kuwi isih kedunungan Nino Lali Salapes. Lan mati. Mula arep dikaya ngapa arep kowe iki sak apik-apike wong isih tau tate tumindak dosa. Semono uga sak ala-alaning wong kuwi ana tumindake sing apik. Iya. Paham? Iya. Aku tak mangkat. Iya, Yayi. Aja lunga. Ora. Ngangge lunga ditenono. Ora pun Kakang tetep nyawiji kelawan Siadi. Wah. Susarman mati dereng aku. Mangkat to Dimas. Mateng Aji Bandung Bondowoso wungkal bener pengantep-antep tilaranipun ingkang paman satring mandira jajarat Den Gondomono pinatek dening Sang Balawa sikil tengel den uncalake kebat kaya kilat kesit pindha tadit manjing telenging palagan Sang Balawa wau. Thank you.
saking gambiraning manah Sang Prabu Susarman. Mulat noto ing Wirata Prabu Durgantara wis datan gadahi kekiatan. Saya madhep mantep nggih Nyo Arsa. Mirang-mirangaken Alindra ing Wirata ucap kacaritana kon semanten. Datan meroh sangkan paraning bilai ketap-ketap ing akasa Sang Balawa. Nggih sampun matek aji Bandung Bondowoso. Anget jloki Prabu Susarman sak kretane nalendrane mati kretane remuk dadi sewalang-walang. Ayo sambato we masuk pati ora bakal macak mesti bakal tekaning pati. Seragam ini ora anyar. Ha iya. Ora seragam kok ming perkara le anyar. Ora perkara le anyar, Gong, ning kekompakan iku kudu tetep di nomor satu kan. Aku ngerti nek kowe iso tuku jare anyar iki aku ngerti. Nek ra yo ora njur kaya ngono kuwi kok njur ora seragam. Sing jeneng pengrawit ki klambi, iket, surjan iku utawa jare iku kudu seragam. Ngapa ya, Jero? Amule aku. Lho. Ora perkara kuwi kok njotok kon mule kowe kok ora nesu, kowe iki dipernahke kok nesu. Ameng kleru kowe. Kleru apa pengen pamer? Kleru sumpah yakin. Nek ra persis, persis kok enek. Kotak-kotake beda iki dianggap ora seragam. Kowe kok kaya ngono to, Gong? Aku rumahs aku kleru sithik kok oleh ngunak-ngunake sak penake dhewe. Nek kancane kleru akeh do dinengke wae aku kok. Nek pancen wis ra seneng karo aku ngomong terus terang. Rewel. Omong langsung, Gong aku ra seneng karo kowe. Oke, aku tak golek ponokawan liyane. Lho. Arep gabung karo sapa? Gabung to Gong Bilung ra ya iso. Ya ra iso kaya ngono ora rumangsane. Wis ora do rame. Panjine gara-gara Bagong ya sok ya ora kok ngleleng kaya ngono kuwi. Rasa sok pamer, aku ya iso tuku jare kaya ngono kuwi ya iso. Ya mesti kok bahas ora. Ning sesuk seragam ya Le, ya cabake ya, ya. Heeh ya, nggih ya, manduk. Manduk apa tak semprot, ayo ya. Nah, ngono wis apik kok. Sing jenenge lele iki ora perlu ngau getak-getakan kaya ngono kuwi. Kadang kala wong iki malah sok manut dileke kanthi tembung sing apik. Iya. Nek pancen dikandani kau tembung sing apik, dileke kau tembung sing apik, nganggo rada digetak ora gelem ya ora apa-apa. Bagong kuwi dinei sanksi ora masalah. Ah iya. Ngono kuwi ya, Gong. Ngapura arang keterangane ora jelas. Sing disalahke aja aku ning sing kaya keterangan. Soalnya saya ngekek keterangan ki disambi. Ayo. Jadi nulisnya sok merucut-merucut. Nulis lurik jadi lutung. Ayo. Ya werna-werna kan. Iki soalnya di tro. Pangu di luhur mboro. SMP. SMP. SMP pangu di luhur mboro. Acara tumbuh ageng. 64 tahun. Reuni lintas. Lulusan lintas apa ya? Alumni. Lintas alumni? Oh. Nyeneng ke tenan? Iya. Asem aku jan dadi meri anggere muni ana SMP wayangan ngene iki rasane aku terus getun le sekolah iki terus. Ora tekan SMP apa kowe? Men tekan kelas 3 SD metu ya. Lah ngopo?
kesalahan tiga masalah. Melayu saka omah mangkat sekolah selak ngelak mlebu kelas ana wedang anget tak ombe. Nggone gurune. Angka loro ora nggarap PR dunek-unekke gurune tak jepret. Tak jepret. Sing ketelu. Roke Bu Guru tak injen. Kuwi kurang ajar iki. Kok ngono kok ora ditokke iki kowe murid model apa e? Awak meng dipepe kok. Rok dipepe lho. Aku ndelik nang ngisor iki Bu Guru muring-muring. Hei Bagong, ora ndelik nang kono. Kurang ajar ya. Ora apa kowe? Ora jepitan, Bu. Kok jepitan? Jepit rok dipepe ora dijepit. Masa lebokke BP, mbiyen zaman semono BP. Iya. Dunek-unek aku seneni. Sekores. Satu minggu tidak sekolah. Oke, metu aku. Ya muni oke ngono. Seneng aku prai seminggu e. Kusi iki kancane iki ora prai iki. Syukur salahe ora nakal. Loh. Nek nakal ra entuk libur. Aku jenenge siswa sing krocok bendu kaya ngono kuwi. Frey seminggu bareng mlebu meneh wis ketinggalan pelajaran aku. Wis tekan halaman 152 aku sih tekan halaman 32. Piye iki tanggung jawabmu gurune ana kuwi kancane wis do tekan 152 kok wis tekan 32. Pun Bu mbangane kula ora iso ngoyak tak metu mawon. Ya wis ngono gak metu nggih. Weh, aning kowe kok iso pelajaran kelas 6. Aku ya kurang akal. Aku bareng metu terus sekolahku neng jobo. Lho neng jobo piye? Ora mlebu kelas. Wong aku wis metu ning ngrungokke pelajaran karo nyatet, ra malah gratis. Ha ta? Ora bayar SPP bareng. Ming mepet nggon lawang kae tengok ngisor, gelar koran karo ngrungokke Pak Guru nek do nyatet aku melu nyatet. Anjur sik ngluluske sapa? Aku dhewe. Sing anu ngurusi ujian, aku dhewe. Sing tanda tangan yang rapot, aku dewe. Sing ngisani rapot, aku dewe. Tak isi songo kabeh. Aku ini orang-orang tanda tangan kepala sekolah. Orang kanggo. Ini orang-orang tanda tangan kepala desa. Kusi kita. Sekolah kepala sekolah. Sedur kepala desa. Kepala sekolah rak ming bawa isak sekolahan kepala desa. Sak desa. Tadi kuang luwih percaya tanda tangannya Pak Lurah. Bijiku songo kabeh. Tanggung datar ke SMP dah ketompo itu. Orang ketompo bang Urano. Tanda tanya kepala sekolah kok kon. Asem tenan rasa sekolah aku. Yo wis rapopo. Neng tumrap aku ngene truk. Piye? Paling abot dhewe guru ITK. Ki sapa iki nang mburi kelir nesu iki? Ngopo kok meja barang diglimpangke? Ya panitia sajake. Kelangan bumbu. Heeh. Argo nyuguh wiyaga esuk-esuk malah bumbune hilang terus glimpang-glimpang. Paling angel iki guru TK. Ya ora, paling angel iki dosen. Weh. Dosen ro guru dhuwur ndi? Wah, dhuwur dosen. Dosen iki mulang kuliah e. Dhuwur guru. Kok iso dhuwur guru? Kowe nek ngowayang ra ono, Bathara dosen iki ra ono. Sing ana Bathara Guru kuwi dewaning para dewa, sesembahaning para titah. Doyan lemah ora? Doyan. Kareng kok jur arnar ki ora. Bathara Guru tandake dosen ya dhuwur Bathara Guru. Ayo tau ora apa? Ulun Bathara dosen. Kayangan kampus ngendi ngono tau ora ana. Ulun Bathara Guru kayangan Suralaya. Bathara Guru. Oh iya. Pinter aku arep apa lulus SMA nek gang Bathara-Bathara pinter aku. Dadi kowe ngerti wayang yo. Lho. Seniman ah. Seniman. Ah ngerti wayang. Kae swara apa ning mburi kelir. Klecek-klecek. Sendok. Wah iya. Muatile ana nek nganti salah. Apa? Kae engko dicemplungke ning mangkok. Terus dikei mihun. Waduh. Terus dikei sledri. Terus dikei suwirani, Pak. Sitik-sitik. Ayo. Sitik-sitik ya ben. Terus engko dienggo nyuga wiyaga.
Iso. Oh, ning ya iso. Ada dua kemungkinan, Lur. Heeh. Dikai mihun atau dikai sego jemek. Alias jenang. Ya ora pasal nggo ngapusi cacing. Ayo. Kok nggo ngapusi cacing piye? Ambune kan wis kaya sego cacinge ning wetenge do nyrangap kabeh. Adhe leboni bubur cacinge. Wuh, telek. Meng bubur. Ayo wis ben ora apa-apa. Ora sang rebo kaya ngono kuwi saru. Eh, wigati ya. Iya. Iya. Kan jero wigati ora. Inti dari segala inti. Kuwi kuwi. Heeh. Lah iya bener. Iman. Kok iman? Jatah mampu aku wae isih doyan. Ngangsa, kowe ngangsa ya ben sing penting wareg. Mangane ra mangan enuke ditumplake. Dundang. Aku kok ning nakno wae. Nok enae. Heeh. Are dibuka ning segane iki nyos. Ayo. Ya wis yo. Sowan yo ring yo. Ya nguruti bakok ndak ora rampung-rampung ora. Lakone dawa. Kingko isih nganggo perang. Si Malakama bareng. Perang ki ning pira? Oh, perang warna-warna. Jengiskan biyen yo perang. Maksudnya perang sing nggon wayang ki lho. Lho pira ana 12, Tru. Weh. Apa wae 12? Kali kuwi aku ora apal ning 12 sing dicena 12. Tekan perang pokoke tekan perang Kota Baru. Oh. Wayang kok nopo perang Kota Baru barang lho. Weh, domonge kok. Kuwi sing marai Kutha Yoga ya kes jenenge kuwi, Tru. Wis rasah, wis rasah. Moh rasah. Kuwi mengko pejuang dioyak londo tekan kulon Murobrajan tuku wedang sing dodo jenenge Pak Kadi ya to. Terus muni Kadi piro? Pak Kadi iki piro? Terus jenenge Kadi piro? Terus nggo ngalor terus pejuang kekuncen ning jero jenenge Kuncen. Terus nggo tekan lor kono pejuang Surabaya ketemu pejuang karo Ayojo terus do pijet-pijetan pejuang Surabaya dipijeti pejuang Ayojo terus muni kericak terus dadi kericak to. Terus kuwi ngidul meneh oke wong dodol kembang terus dadi pasar kembang to. Petrois nang aku kesusune gara-gara rasa kowe aku gak. Kowe senengane dedel utawa mbobol rahasiane kanca kowe. Jauh kan ndak gelopo. Terus engko perjuwit kuwi ngetan meneh. Perjuwit mlayu ngetan lho iki sak desa kok wedok kabeh jenenge Ngipik, ha ta. Terus engko ngulon ana desa kok lanang kabeh jenenge Manukan, ha ta. Terus ketemu nang jalan kali urang. Jenenge apa? Mahatruk sekolahan rapek lah. Ya. Janeng yaning talaga kadhi langit. Oh. Salindri. Sepiro gedhe ning keluputanku aku njaluk ngapura. Dene ora bisa ngenteng-entengi pauku meningkeng. Bakal ditibakake marang sira Salindri mboten dados menapa Gusti Ayu malah esti ning manah sowan ngersa maduka Gusti Ayu tari namung kepengin sanget kula ngaturaken panuwun dene jengandika sampun nampi pasuwitan kula salaminipun kula dados abdi paduka Gusti Ayu menawi wonten lepat anggen kula ngayahi minangka dados abdi paduka kula nyuwun pangapunten saha ingkang abdi pun Salindri nyuwun pamit kula kedah kisah saking negari Wirata netepi pauku mantundung saking Kang Rama sinuwun Prabu Durgandana sepisan malih Gusti Ayu kula nyuwun pangapunten gandheng sampun lunas sedaya inggih menika piutang saking para rencang sabaraan kula anggenipun sami nyambut lisah wangi kalian kula tuwin wekdal ingkang sampun winates daya-daya kula nyuwun pamit madal paselan kula kesah saking negaring Wirata Gusti Ayu menyat langeneng kalanggiwan
aklar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot tetan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing sumedhot kanggalih sang Dewi Utari nalika semanten nampi aturipun ingkang abdipun Dewi Salindri dadak sakoleng mangke deleng purna anggenipun ngraosaken trenya ing bathos sang Dewi Utari kedadak pelajaripun nggih ingkang Raka Raden Utara ingkang mlebet wonten taman negaring Wirata dadosaken kejut kang samya mulat montang mining samudra anglangut sing langit kelap-kelap katon lur kin saking risang mawe kandrung sabaran kadulu wukir moyak mayek saking dias baliwur ing kakang mas kula ngaturaken sembah pangabekti yo tak tumpu tari pangestinipun kakang tampan uno kula pun dinggo jimat paripendayana ning kasantosan katingal wanter unjaling huswa paduka anggenipun mlebet wonten telenging taman semunipun wonten wigatos Utari adiku Cahayu praptanipun kakang Utarana ing taman iki sayektene bakal nganti lawan Siadi tak kanthi metu alun-alun pepungkuran golek dalan supaya iso nasak telenging wana aja nganti Siadi dadi putri boyongan liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten ngerti yo nalika semana negara Wirata ketekan mungsuh saka negara ing Trigarta durung nganti rampung peperangan ana ing alun-alun ngarep negara ing Wirata dumadakan aku ingkang tunggu ning pepungkuran sumurup laku ning prajurit ingkang kaya alun gegulungan bakal anggepuk perang negara ing Wirata saka ing buri mula saka pangiraku gandeng saka ngarep wis ditebas dening para wadyabala Trigarta mburi digepuk saka wadyabala ingkang lagi wae teka Utari ming siji ingkang gumana musik ana ing penggalipun kakang si Adi tak slametake saka negara ing Wirata ayo tak kanthi mlebu ning alas melayu karupun kakang aja nganti si Adi dadi putri boyongan ora usah dadak melu marang kahanan negara ing Wirata Utari sang kanjeng langit kelap-kelap aton lir kinsanging risang mawe gandrung nuwun pangapunten Raden paripaksa kula ing abdipun Prihatnala munjo atur ngersa paduka Raden Prihatnala iya wonten dawuh kowe jejering wujuding abdi Langentaya tegese kowe abdi ingkang kadhawuhan supaya mulang joget karo para sentana lan abdi negara Wirata lha kok dadi kowe wani munjo atur ngersaning Ratu Gusti Muraden Utara. Sareng kula midhanget dhateng pangandika paduka. Nyuwun pangapunten. Malah kula ingkang raosaken lingsem. Lho. Isin piye? Raden. Kula nyuwun pangapunten. Panjenengan nalika dipun sumpah dados satriya ing Wirata, jernyatanipun paduka menika linairaken wonten ing bumi Wirata. Wirata menika bumi wutagetipun Raden Utara. Nanging sabab menapa paduka sumurup lampahing mengsah ing badya ngepuk negaring Wirata tumuli paduka badya nganti Gusti Ayu Utari mlebet telenging wana mlajar saking kasunyatan duh Raden
menapa mboten banger bacin asmaning putra ing Wirata. Ing atasipun tentrem lan botenipun praja ing Wirata menika gumantung dhateng para satriyaning praja. Nanging nyatanipun malah paduka putra Nalindra ing Wirata mboten saged kenging sinudarsana. Malah melajar saking mengsah. Nyuwun mangapunten menawi sedaya racak-racakipun satriya ing Wirata jireh getih wedi mati kados jengandika Raden Utara. Kula kinten selaminipun negahe Wirata menika mboten badhe tentrem krana satriyaning praja mboten wantun ngadepi dhateng mengsah ing badhe damel risak negaring Wirata Raden. Kagat risang kapirang urinang kul kinembet kembet dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati. Pranolo wonten dawuh wih ladalah lah kok dadi delangap-delangap ucapmu watun bisa muwus anggepmu kowe iki guneman karo sapa anggepmu kowe iki matur karo sapa aku putra Nalendra ing Wirata atmajaning Kanjeng Rama Prabu Durgandana Raden Utara wong sak Wirata iki padha nyembah karo aku. Lah ing atase kowe mengabdi Langentaya, kowe iki mengabdi juru joget. Lah kok wani sekecap padha sekecap karo putra ing Wirata kowe wani ngumbar omongan nang ngareping putra ing Wirata. Mbok saiki aku tak takon karo kowe. Apa kira-kira kowe wani? Apa kira-kira kowe wani diajak aku nang pabaratan? Kowe jeneng watu iso ngias karo kahananing putra ing Wirata. Wadyabala ingkang teka bakal gepuk negara ing Wirata saka mburi persasat tak kandhake kaya alun gegulungan. Cacahe nganti ora iso diwilang. Kabeh mung kepengin ngremuk negara ing Wirata. Yen aku wani maju ning pabaratan, tegese aku nglalu. Mula niatku nyelametke karo adikku wadon iki apa tak anggap luput, apa wae anggap kleru, Pranolo. Menawi mestinipun boten klentu. Namung kula nuwun pangapunten. Menawi Gusti Ayu Tari menika saged tumindak piyambak tegesipun piyambakipun saged sumingkir saking negari Wirata menawi sak mangke Wirata bedah. Namung kula nuwun sewu, ingkang kula rembak menika pambeganipun satriya ing Wirata. Langkung-langkung panjenengan menika putra Nalindra ing Wirata. Menapa inggih badhe angloncati dhateng sumpah prasetyaning satriya? Monggo nalika dipun sumpah Gusti kula Raden Utara menika sampun kaungkulan kitab suci. Kenging menapa paduka badhe mlenjani dhateng sumpah panjenengan? Menapa mboten neman tetel kanalindran tuwin kasatyanipun Raden Utara? Nadyan mengsah paribasanipun ngepung wakul mboyo mangap negaring Wirata. Nanging tumrap Pranolo kula nyuwun pangapunten. Jiwa satriya menika sampun ngantos mundur menawi dereng ngatang-atang dados batang menika tumrap kula lho Raden. Wah, setan ratatan. Wis rasah kakean gunem tanpa guna. Aja mbok anggap aku wedi mati. Pranolo, saiki aku tak takon karo kowe. Upama aku maju perang, upama aku wani mungsuh prajurit ingkang teka saka mburi negara Wirata. Mongko aku senopati, senopati kuwi wangune nitih kreta. Kreta titian ing senopati Kyai Garuda Raksa. Mongko ora ana siji wae ingkang saged dadi kusir, kula ingkang sagah dados kusir Raden. Oh, gagat lho Pak. Sapa ya kuwi? Tanpa didhawuhi dening putra ing Wirata, kowe tumuli mbuka
papan panggonaning kereta Kasinopaten Kiai Garuda Wayaksa mbok tokake saka jero. Wis mbok samaptakake kuda ingkang narik laku ning kereta. Sir mobi Wranala. Monggo paduka kula aturi mapan pagedhonganing kereta mapan wonten ing pelenggan Kasinopaten. Kula ingkang dados kusiripun. Wranala, wonten dawuh, kowe ora ngawur. Kowe iki ngusiri Senopati, ora ngusiri wong golek pangan. Raden, sak mangkidipun buktekaken kemawon. Wranala saged menapa mboten ngusiri lampahing kereta Garuda Yaksa. Yen nganti oleng lakuning kereta lak sabet pedhang saka mburi tugel gulumu kowe Wranala parat. Bang wangaruna katine trane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene dunganing konglir wuwu sing pini panca ing wis ngaglah ana wahananing rata sang utara putratma jindring wirata nalika semanten wis mandhe gandhewa. Semanten ugi sang Wrahatnala trampil trengginas nggo nyolah laku ning rata. Saya maju lampahing rata. Nalika semanten saya cetha lakuning prajurit ing dianggepuk negari Wirata. Tanggaping gati sang Utara, prayitna dupi mulat gendera saking negari Ngastina. Brol kang riwe hamara warian saking selo selaning pelarapan. Saya ndrodhok sang Utara arsa mandhap saking kereta. Arsa lumajar parandene tanggap sang Wrahatnala nyandhak mestakaning linarak wani kagiyat putra ing Wirada wau. Wur-wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso. Wah setan rata tanah. Wah lah nek iki wis kliwat kowe Wrahatnala. Kowe wani jambak rikmaku nganti aku mbok larak tekan kene. Sirmu piye? Karmu piye? Nyuwun pangapunten. Raden Utara badhe tindak dateng pundi Wrahatnala? Ora tak tutup-tutupi. Saya caket nggon molah kridaning kereta bareng nyaket aku ora pangling. Gendera rontek ingkang pirang-pirang mau nyata kae genderaning wong Ngastina. Wong Ngastina kuwi kebegan para senopati ingkang ngampuh, senopati ingkang sekti Mandraguna. Yen aku wijen, mesti aku Sarapati tumuli aku nedya mlayu saka pabaratan. Menapa ngaten menika sampun dados watakipun satriya ing Wirata. Teka namung sumurup dhateng genderanipun mengsah kemawon panjenengan tumuli badhe mlajar. Duh, Raden ngeling semi menapa ing sampun paduka tindakaken. Menawi ngantos menika kala wau kamanguran dening kawula sak negari Wirata, sedaya sampun sami ambatos. Jebul anggenipun ngiyup wonten negari Wirata menika ngiyup dhateng para satriya, satriya ingkang miris satemah maras sabab bakal nyumurupi muncrating marus. Menapa mboten lingsem jemandika, setan kuku karepe dhewe. Sora tatanan. Saya kemewat ucapmu, kowe nyas karo rat, putra ratu ing Wirata. Wranala, wonten dawuh.
Lah kok dadi kaya ngono kahanane? Sampun, sak menika menawi dipun agem rejeg-rejegan mboten badhe paripurna. Terus Irmo. Sampunika ngaten kemawon dipun walik. Diwalik piye? Panjenengan ingkang dados kusir, kula ingkang dados senopati. Piye? Cangkemmu muni piye, Mas? Cangkemmu muni piye, Mas? Panjenengan ingkang dados kusir, kula ingkang dados senopati. Ora nolo, wonten dawuh. Kowe iso ningkes putra Wirata, aku saguh ngusir kowe. Nyuwun pangapunten, Raden. Mrahno lho, kowe ngegem apa kowe? Kowe ngantem dadaku kok sumpel ora iso ambegan. Nganti aku mbok larak, aku mbok tingkes. Kados pundi? Menapa panjenengan tasiku mak mboten pitados kalian pun Mrahno lho. Ora aku sik kok ndek kekuatan kaya ngene iki piye? Kula rak sampun matur, kula menika tilas abdinipun Raden Janaka Sawarga. Tilas abdine Janaka kasinggihan mekaten. Mila nyuwun pangapunten kathah daya kekiyatan ingkang dipun paringaken dening Mrahatnala. Mila kula nyuwun pangapunten kados pundi Raden sampun sumpah kersa dados kusiripun Mrahatnala. Walah setan aku ki anak ratu lho Mrahatnala. Anak ratu kok mengko dadi kusir? Sagah menawa mboten. Menawi mboten sagah panjenengan sampun nglincati dhateng pengendika panjenengan piyambak. Yo, yo ayo, ayo tak kusiri. Aku siri, ayo tak cedhake mungsuh men modar sisan kowe Mrahatnala. Kowe jane wani perang ora? Kenging menapa Paduka paring dawuh mekaten? Aku dadi kusir tok sasmitani tok kon nggokke kereta kok mlebu alas. Hm? Karmu piye? Raden. Kula aturi mirsani nginggil menika. Sak nginggiling werksa ageng randu alas. Iya. Putih-putih sing cemantel kae. Inggih. Kaya apa Ranala? Menawi kersa monggo Raden kula aturi mendhet. Ingkang wonten nginggil randu alas menika. Kusik to, kusik. Kowe iki aja banget-banget to. Aku ki anak ratu kok kon penekan ki piye? Kersa menapa mboten? Menawi mboten kersa, kula nyuwun pangapunten. Teges panjenengan mboten netepi dhateng jiwaning kusir, monggo kula senopati, monggo kula aturi mendhet. Eh, Ranala. Aku ning kraton ki disembah-sembah wong pirang-pirang. Ning kene men dadi kusir sedelo kok kon menek uwit ki piye anggapmu piye? Kersa napa mboten? Menawi mboten kersa inggih mboten menapa-menapa ya ya tak peneke tak cupuke putih-putih kae. Barang tak buka kok wujute kok pirang-pirang iki kok ana bal barang iki kok ngopo iki. Eh semene iki wis cukup inggih. Ora, Kusik. Iki aku kok cubriya karo kowe. Cubriya kados pundi? Apa kowe nyolong? Nyolong pusaka? Mboten, Raden. Lah kok ora? Monggo pusaka-pusaka iki barang tak buka. Wah. Sajake pusaka sing ampuh-ampuh. Inggih. Ana keris ing ngemurup kaya geni menika Kiai Pulang Geni. Ana wujuding panah sing cucuke
embane kaya sirahing manuk menika Hardo Dedali. Hardo Dedali inggih. Ana panah sing pucuke kaya mawa murup menika Brama Warastra. Wedian. Ana panah sing bedare kaya wulan tumanggal menika Kiai Pasopati. Ora kusik. Aku ora pangling sing tak sebut ki mau kabeh pusakane putuku Janaka. Saderengipun Raden Janaka menika sedo. Pusaka menika dipun paringaken dhateng kula Raden. Apa iya? Inggih saestu. Engko ku gek nyolong gone Janaka. Iye wale-wale menapa Raden menawi dipun paringaken kula badhe waloka. Bloko piye? Estunipun Raden Janaka menika dereng sedo. Lho, putuku Janaka durung mati, dereng. Mongko kabar putuku Pandhawa mati ana ing telenging Wana Kamyaka. Lah kok dadi kowe iso matur yen durung mati? Lah saiki putuku Janaka nendi? Samenika Raden Janaka mapan wonten ing dusun Naduarep. Piye? Mapan ing dusun Naduarep, inggih. Kuwi wewengkon ngendi? Wewengkon desa sak Pejagung. Wewengkon desa sak Pejagung, inggih. Kuwi kabupaten ngendi, Bantul kudu to? Sanes, kabupaten ngendi? Kabupaten Catur Netra. Kabupaten Catur Netra. Dusun Naduarep, desa sak Pejagung, Kabupaten Catur Netra. Kasinggihan mekaten. Eyang Utara. Menapa paduka supe kan Kang Wayah Eyang? Lah ra tenan to, Janaka kowe. Oh, putungmu nggih. Wah. Mula kowe perang karo aku tok antem pisan we. Otot bebayuku kaya lumpuh. Janaka. Mula kowe nglakokke kereta perang kok trampile ora jamak-jamak. Saka personel siji mlebu personel loro. Ampuhe kok ora jamak-jamak. Jebul putuku Janaka. Nggih Kanjeng Eyang. Namung kula suwun mangke menawi wonten ingkang dangu tetep kula menika werhatnala krana kantun sak uruping damar sak umuring Jagung. Anggen kula sesinglon wonten negaring Wirata. Mangke menawi sampun purna hukumanipun para Pandhawa monggahipun badhe mestani. Namung sawetawis wekdal kula aturi dangu Werhatnala. Yo. Kados pundi yang menapa sampun kumandel penggali paduka majeng ana ing pabaratan. Ayo tak kusiri Werhatnala. Set pindho kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone ladal. Wala nganti akeh banget prajurit Ngastina sing padha melu ngepuk perang negoring Wirata. Ya kaya ngapa tak sawangi jogete putu-putuku Kurawa ngene bakal ngalahake wong Wirata kaya ngapa.
Dilatar. Lah kok iki aneh temen. Ing ngatasé ana jemparing kok kaya ngaturake sembah kelawan Bisma. Oh Latala, wong wilahing Mas Tunama Sidam Sekaring Bawono Langging ya. Ora pangling ora ana ingkang bisa tumindak kaya ngene kejaba amung ya. Ya wis rahayu. Rahayone sekolah putu-putupun ning negara Wirata kaya ngger. Mane jenggot kuwi gondrong kok dadi. Iso ilang kaya dikerok. Ora ana wong sing ngecolke panah kok iso ngerok jenggot. Kejaba omong, ya. Ah, matur nuwun ya, Nger, anakku siswa cah bagus syukur. Syukur Nger yen ta kowe isih padha sugeng ngapali purna negara Wirata ya, Nger. Ono jemparing kok banter nganti ora kasat mripat. Kena mengkutaku meh wae jiglok mengkutaku wae lah dal. Iya iya, Yayi. Tanteni wayang ning mangsa kala, Yayi pun Kakang tak bali dhisik ana ing Awangga, Arjuna. Kanjeng langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung i jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro toro unten dawuh sinu ora sangka wonten timbalan marem-mareming wong tuwa yen ta weruh kahanan ingkang dumadya ning Prajing Wirata negara Trigarta ingkang kekuatane persasat Wirata ora bisa ngatasi nanging tinemune bareng pun Rama ingkang kecekel dening mungsu kadang musi seta ingkang bisa maluyakake kelawan ramaming Wirata wadyabala saka negara Ngastina ingkang bakal nglimpe saka mburi bubar mawut diterjang dening anakku si Utara aladala anak anung anindita bocah mursid iso mikul durung mendem jero karo wong tuwa aja mung kantuk ning pangucap kababaro dadi pakarti ya kaya ngene iki nggir sing jeneng iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Wirata iki kabeh bakale cagak tuake supaya isi jejeg adeking negara Wirata ya mung saka anak-anakku ingkang panyata sentosa otot bebayune ora jangka utara seta ingkang bakal dadi cagak tuwaing negara ing Wirata. Pangiraku pamapun Rama Nglengser keprabon ora ana ingkang bakal wani mbebeda sarta anjungking kawibawan negara ing Wirata. Merga para satriya-satriya anak-anakku ing ngracak-racak padha dibya sura sekti kalintang jayaning perang. Tinemune Wirata bakal tentrem. Ora jangka wonten timbalan Tara, wonten timbalan sarta kadangmu sing tuwa seta ora katon nanging tak keparangake nyuwun apa bakal pun Rama paringake tandha bebungahing pun Rama marang sira Atmajaku sing bisa ngisas
angkara murka yang bakal jungkeng kawibawaning ratu ing Wirata. Namit pasang kaliman tapi tinebina ing kula dene dumawaing tawang towang sinuwun samun ngantos paduka sak mangke dipun surai dening para kawula sak negari Wirata krana klentu anggen paduka paring dawuh Seta kanggo wonten dawuh kowe iki ming lurah pasar iki rembuganing piyai-piyai iki rembuganing para luhur ora usah dadak kowe nyambung rembug namung badhe ngresaken dhateng lelampahan ingkang kelampah. Bener ke piye? Nuwun sewu ingkang saged maluyakaken Gusti kula ing Wirata saking regemanipun Prabu Susarman. Menika sanes kok ingkang putra Raden Seta, nanging menika gandarwa semaipun pun salindri nggih menika pun Balawa. Wonten ingkang saged ngunduraken mungsuh saking negaring Stina menika sanes ingkang putra pun Utara, Raden Utara. Nanging kula nuwun sewu menika abdi Langentaya juru joget negaring Wirata inggih menika pun Werhatnala menika kasunyatanipun sinuwun. Menungso ratakanan panuksmaning jajalanan sukertaning bawana iblis kowe kangkung. Kowe ngerti to aku ki Nalendra Wirata. Sopo-sopo sing wani karo Narendra Wirata Prabu Durgandana. Sanegara Wirata kene ora ana ingkang wani lawan Ratu Matsuwapati kejaba amung cangkeme lurah pasar ing terweteh. Lah kok dadi kowe benerke Ratu Wirata? Kowe benerke Ratu Wirata kowe nyias karo anak-anake Durgandana, mbok anggap Seta ora wani perang, mbok anggap Utara kuwi satriya ingkang ora wani maju ning pabaratan. Saiki aku tak takon karo kowe, sirmu piye? Karepmu piye? Kowe arep mirang-mirang Ratu Wirata ya. Kowe arep ngisin-isin karo Ratu Wirata. Sinuwun, menapa ing kula aturaken menika namung dasar kasunyatan. Kula mboten badhe menapa-menapa sinuwun. Estu, monggo kula aturi nyuwun priksa dhateng para kawula. Kasunyatanipun lampahan pun kados mekaten. Ora saguneman. Ora saguneman. Menungsa ora tatanan. Menapa ing kula aturaken menika dapur kasunyatan? Kangko, wonten dawuh. Kowe ora takon guneman. Nggih. Namung kula nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten sinuwun ngemutaken dhateng jengandika. Kowe ora takon guneman. Kula namung leresaken iblis tapuk paidon raimu kowe. Poter. Sora tatanan karo mari jajalanan. Kowe iki ming lurah pasar, kowe iki ming kawula cilik. Lah kok ngandani karo Ratu Wirata? Iblis kowe. Lho, Salindri. Kowe takon minggat saka negara Wirata. Kok seprene durung lunga saka negara Wirata? Malah kowe mlayu nadai getihe wong popo Riman Kulandara sing jeneng Kangko. Aja mbok tadai. Mutah getihe Kangko nang jlambrah dimen. Modar sisan nang kene. Salindri. Unten dawuh sinuwun. Angga. Unten dawuh sinuwun. Ayo minggat. Minggat. Ora wangun kowe kere munggah ning dature negara Wirata. Minggat ora. Ora minggat tak keprok dampar dasmu kowe parat. Kanjeng Rama. Jeng Rama. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Ora iki. Kowe ngapa Utara? Inggih. Inggih sunipun namung badhe ngresaken dhateng lampahan ingkang kelampah. Bener ke piye? Ora usah mbok tangisi. Nadyan kaya dicinaket dening panjenenganipun Rama nanging yen to kelakuane kaya ngono wis pantes entuk pidana kaya ngono. Inggih. Namung nyuwun pangapunten. Mangke menawi kula munjuk atur menapa Rama mboten getun penggalipun kowe arep matur apa? Menapa ingkang dipun aturaken kaliyan pun Kangko lurah pasar menika kala wau saestu kasunyatan. Nyatanipun ingkang saged
ngunduraken mengsah saking negari Ngastina saking wingking nggih menika pun werhat nolo. Malah mugi andatosna ing kawuningan ingkang putra Panutara malah namung kadhapuk dados kusir. Jer nyatanipun kasektenipun ingkang putra Panutara kawon kan werhat nolo. Sik kowe aja ngawu gawar ngawur. Sopo to sing iso ngungkuli kasektening putra Wirata sapa? Lah kok dadi mititan karo Abdi Langen Toyo, Abdi Joget werhat nolo. Mugi andatosna ing kawuningan boten salamakipun Abdi Langen Toyo Wrahnala menika nyata wayah paduka pun Arjuna. Wondene kangka menika wayah paduka pun Puntadewa, Salindri menika wayah paduka pun Drupadi. Piye kuwi mau? Ingkang Wrahnala menika wayah paduka pun Janaka, kangka menika Puntadewa, Salindri menika pun Drupadi. Wah, duh mati aku. Piye aku Utara unten dawuh Rama. Piye aku wong tuwa tuwas pupuk mbrabas ora weruh marang kasunyatan. Wis kelakon kaya ngene, kowe lagi matur. Wis kelakon kaya ngene, kowe lagi matur. Kangko Salindri aku njaluk ngapura ya, Den. Kangko, kowe aja lunga, Kangko. Dewa, kula wonten dawuh Kanjeng Eyang Drupadi. Kula wonten dawuh Eyang. Werkudara, nggih. Arjuna, kula wonten dawuh. Nek kula sedewa, nggih wonten dawuh Eyang. Nggih wonten dawuh Eyang. Upama aku kudu ngaturake luput, tak kira iso sak traju lan sak bobot. Aku iso nyaur keluputanku yen tombok tugel jangganing ratu ing Wirata. Unta, aku njaluk ngapura ya cah bagus. Mboten dados menapa Kanjeng Eyang, malah kula ingkang ngaturaken panuwun dene paduka sampun ngayomi dhateng Pandhawa ngantos pundhating lelampan menika saengga samangke Pandhawa sambet kempal gangsal cacahipun malih. Nggih Kanjeng Eyang, sampun ngantos dipun penggalih. Ning aku kleru, aku luput, aku dak sia karo kangko ingkang pranyata kuwi Puntadewa putuku. Aku dak sia karo Salindri ingkang pranyata kuwi Drupadi putri saka ing Pancala. Aku ora maelu karo Balawa ingkang saktenane kuwi Werkudara, sarta aku ora percaya karo Sirwihatnala ingkang saktenane kuwi Arjuna. Keluputan ingkang matumpuk-tumpuk iki aku kudu ngaturake apa? Aku kudu ngaturake apa marang kowe kabeh Pandhawa? Oh.
Iki malah Kakang Semar. Nggih. Kowe yo melu singidan. Kula dados bakul mbaku. Setahun. Laris ora blas mboten payu. Wong kula campur sepet. Golek buati kok bangeten. Lho iki ponokawan nggih sinuwun ing Wirata kula pun ing ngabdi pun ora gareng. Wih lah gareng yo dadi sesinglon setahun nggih. Dadi apa? Tukang parkir. Sing ning pasar lurahe Kangko kae parkire kowe. Nggih. Sing nganggo ubet-ubetan nggon sirah kae nggih. Supaya mboten ketara kaya nganggo kacamata ireng hakerone, kerone. Kerone niku ora iso diapusi. Lah petruk dadi apa? Wis rabutan sinuwun mripun melih wong jenenge nderekke Pandhawa ndelik sesinglon setahun kok. Lah Bagong apa ya melu? Melu sinuwun. Wih lah, setahun dadi apa? Copet. Pengestunipun kecekel ping pinten-pinten. Ora iso mlayu kok nyopet ya terus. Ora apa-apa sing penting ora ketara. Gus. Niki kula dados wakiling para Pandhawa, Den. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Ndara Matswapati sampun ngayomi dhateng para Pandhawa setunggal taun. Saengga Pandhawa sampun pun datangipun nglampahi paukuman 12 taun wonten ing Wana Kamyaka setunggal taun numpetan. Yo, yo mung ngrasaku bingung. Aku kudu ngaturake apa lawan Pandhawa? Pandhawa mboten nyuwun lintu napa-napa. Pandhawa pun rumangsa diayomi niki wis seneng. Mboten ajeng pripun-pripun lan mboten ajeng gadahi raos gething kali sampeyan lan mboten gadahi raos. Ndara-ndara kula Pandhawane rumaos dipun sia-sia kali sampeyan mboten gadahi raos kados mekaten. Yo, yo Kakang Semar aku percaya kelawan gunemamu. Mergo kowe pamung ing Pandhawa nggih. Yo mung aku sumpah ngrepening Kakang Semar lan disendhering Pandhawa kabeh. Sesuk upama Pandhawa duwe niat njaluk negara Ngastina lan Kurupati Cukeng kepingin tetep dadi ning peperangan. Punto, Werkudara, Janaka, aja ana ingkang madeg Senopati yen durung ngentek jago Wirata.